Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare para siswa? Muga-muga tansah pinaringan kabagas warasan. Pepanggihan maneh karo pasinaon basa Jawa. Ing video iki, para siswa bakal nyinaoni materi serat wulang reh pupuh dandang gula. Dene sing dadi ancasing piwulangan utawa tujuan pembelajaran saka materi iki sing sepisan ya iku siswa dapat menelaah isi teks serat ulang reh pupuh dandang gula dengan baik, lan sing nomor 2 siswa dapat menentukan amanat serat wulang reh pupuh dandang gula dengan tepat. Lah para siswa, wis padha tau krungu apa durung babagan serat wulang reh utawa babagan dandang gula? Nah, apa to serat wulang reh kuwi? Serat wulang reh wujute kuwi buku sing diwenehi irah-irahan utawa judul wulang reh. Lah wulang reh dhewe ki asale saka rong tembung. Tembung sing sepisan wulang sing tegese pitutur utawa ajaran, lan tembung sing nomor 2 ya iku reh sing tegese utama utawa baik. Dadi ing kene bisa digawe dudutan utawa simpulan yen serat wulang reh ya iku buku kang isine ngandhakake pitutur utawa ajaran sing utama. Yen ana buku, mesti ana sing gawe utawa sing nganggit. Utawa ing basa Indonesia kuwi diarani pengarang. Lah sing nganggit utawa sing ngarang serat wulang reh ya iku Susuhunan Pakubuwana Sekawan. Lah panjenengane iki sapa? Susuhunan Pakubuwana Sekawan iki sapa? Panjenengane kuwi raja ing Kraton Kasunanan Surakarta. Banjur ing sakjroning serat wulang reh kuwi isine ana 13 pupuh utawa 13 judul tembang macapat. Ya iku dandang gula, kinanthi, gambuh, pangkur, mas kumambang, duduk wuluh, durma, wirangrong, pocung, mijil, asmarandana, sinom, lan sing pungkasan girisa. Nah, ing video iki sing bakal dirembuk ya iku pupuh dandang gula. Ana ing serat wulang reh pupuh dandang gula kuwi duweni pada utawa bait cacahe 7. Lah saka 7 pada utawa 7 bait serat wulang reh pupuh dandang gula kuwi isine ngandhakake krenteking ati utawa keinginan hati Susuhunan Pakubuwana Sekawan, ya iku panjenengane kepengin maringi piwulang marang putra-putrine. Piwulange ana apa wae? Sing sepisan ngajak supaya mangerteni lan goleki sasmita utawa isa ditegesi isyarat utawa petunjuk ing kauripan. Sasmita iki tuladhane kayata para siswa bingung nalikane arep milih sekolahan. Lah, biasane sasmita iki tumeka lumantar impen.
Ing impen kasebut, para siswa diparingi sasmita utawa petunjuk sekolahan endi sing kudu dipilih. Kuwi sing sepisan. Piwulang sing nomor 2 yaiku ndhawuhi supaya tansah nggeguru utawa sinau. Ing kene sing kudu ditindakake dening para siswa yaiku sekolah. Lah sekolahe marang sapa? Marang guru kang duweni ngelmu sing apik lan mangerteni bab hukum. Dene ajaran sing nomor 3 yaiku tansah nyinaoni kitab suci. Lah kanthi nyinaoni kitab suci iki diajab utawa diharapkan tumindake awake dhewe ora melenceng saka ajaran-ajaraning agama. Kuwi isine serat wulang reh pupuh dandang gula. Sakwise mangerteni isine, sakmestine para siswa bisa nemtokake amanat utawa piwulang luhur saka serat wulang reh pupuh dandang gula. Nah, sing dadi piwulang luhur saka serat wulang reh pupuh dandang gula yaiku minangka manungsa kudu tansah ngolah jiwa, raga, lan rasa lumantar nggeguru marang guru sing apik lan uga nyinaoni kitab suci. Para siswa, kuwi mau andharan babagan isining serat wulang reh pupuh dandang gula lan uga piwulang luhur kang kaandhut ing serat wulang reh pupuh dandang gula. Muga-muga video iki bisa nambahi kawruh para siswa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.